iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale ngopo? Mati tenan terus. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis tau weruh mayit njaluk udut, heeh. Mbok sing nalar, Truk. Isih urip menungsane. Gapake gong cokot karo butae. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Lah terus ambo kae nareng ngicipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Truk. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot nganggo